Samane wis ngerti nesune Bagong, gilani lho. Lho, kowe arep ngopo? Kowe arep ngopo? Weh, lah kowe kepengin bukti piye? Tak suwonke karo sing gawe urip nek Kresna Janaka do beda Bagong. Asli wis to wujudmu tanpa beda kaya aku tak kandhani. Ya. Modar. Wong kene mbok beda karo wong cilik, unine mandi, ucape mesti ana nyatane. Ora gelem balekke. Iki merganing patimu. Piye? Mandi ucapku arep sikara karo Bagong kualat kowe setiape. Modal ora. Bagong bocah sembrono. Jagat timu Badul. Setyaki. Mboten paring dawuh ora. Ora buka malah gumujeng. Wih lah Bagong bengi iki dadi lakon tenan. Wis kene. Do mlumpuk. Bagong ora sembrono. Mangilo. Edan kowe Prabu menika kados pundi? Wis diterima-terimake. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang madal sairing usada mongko sampun kathah para titah pujang kala ingkang dados kurban sirna wonten ing Madyapada krana katheraking kewalaking dewa menika kados mekaten menika kula mestani welaking dewa krana saking panginten kula pancen menika damelanipun para Jawata nanging sinten ingkang ngadamel ruhara ing temadu wonten ing jagat menika lha piyambak mboten saged amestani mila pangaos sawetasi pantahipun wonten asta paduka Adi Pramesti Bathara Guru Kakang Radu sampun wungsal wangsul anggen kula aniti priksa nadyan kanthi permana jati parandene mboten saged mangertosi sinenta ingkang damel ruhara sampun kathah panjriting para kawula ing ngadamel resah manahipun ingkang rayipun manik maya krana sareng kula naliti dhateng mobah musik ing jagat raya tinemunipun mesakaken sanget polaing para kawula ing mapan wonten ing jana loka Kakang nanging kados pundi malih
pambudidayaning para Jawata satemah mboten kedugi hambirat dhateng Sukerta ing tumanduk wonten ing jagat raya menika Kakang. Ah, inggih to panjenengan menika dados dewaning para dewa kemawon boten saged lan boten sembada ambirat dhateng ruhara ing tumanduk wonten ing jagat menapa paling ingkang raka Sidik Pangdalutal. Jernyatanipun kula menika namung dapur utusan Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Menawi boten nampi dawuh Paduka Adi Pramesti Bathara Guru doh nyana cerak nyana kula menika dipun wastani nglangkung dhateng pangaos Paduka Adi Jatimurti Miladi. Samangke monggo Mlatri manteng pangestinipun Adi Pramesti Bathara Guru niti priksa dhateng mubah musikipun para titah. Ruhara menapa ta iki dumados wonten ing jagat? Monggo menawi katiti priksa kanthi netra waloka. Umbyakipun para kawula menika kenging sesakit. Nanging sesakit menika kala wau boten saged presani kanthi netra waloka. Lah menika lho. Ingkang dadosaken bingung raos sing manahipun ing Raka Sidik Pangdalutal. Kakang Rada kasinggihan mekaten. Monggo kuwatos sing manahipun ing Raka Sidik Pangdalutal. Menika mangke menawi kantos wonten titah ingkang mutah dhateng Kayuwangan tegesipun titah menika kala wau ngantos gugat dhateng Kayuwangan sinengguh para Jawata mboten saged anyirep ruhara wonten ing jagat menika. Wah, menika mangke kula wastani krewikan dadi krejekan geguyon dadi tangisan lho Di. Sidhem jroning pasewakan wadyagung tanpa sabu. Kapraban dening Sang Nalendra Tama mango-mango mangonengi lerwu sing duka cipta berbuti mandana raras ing Tintremadyaning Bali Mardi Kundha manik panggihaning para Jawata nalika semanten kendel datan mubah datan musik Sang Hyang Jatimurti dupi midhanget aturipun kang Raka Sidik Pangdalutal Sang Hyang Pikulu Narada dadya kebaing pamitang jroning galih Sang Hyang Jagat Girinata dadak sakoling mangke kasarut geger sanggihaning para Jawata sampe alok yen ana titah ingkang minggah wonten ing Kayuwangan Suralaya miyak sanggihaning para dewa ingkang samyang gantung sibuh dadosaken geger sanggihaning para Jawata Hapsara Hapsari mangrombaing para Jawata kanca pihak-pihak ana daya ana titah munggah ning kayangane wenehi dalan dara. Mastu Nomo Sidam Sekaring Bawana langgeng Kakang Rada punapi menika kadhi ingkang sowan boten pangling Panakawan Bagong. Ha inggih. Nembe kemawon kula menika kendel anginipun munjat Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Kuwatos sing raos sing manah kula menawi wonten titah ingkang gugat wonten ing Kayuwangan. Lah, nyuwun sewu lho Dik. Mboten ateges kula menika dados ngetingalaken kesagetan kula ning kula saged maos dhateng batosipun Bagong. Piyambakipun menika tertentu dados wakiling para titah ing mapan wonten ing Kujanggara nanjihaken babagan sesakit ing tumanduk wonten ing jagat menika. Nggih menawi mboten klentu. Nyatanipun piyambakipun sasampunipun nyepeng asta Paduka tumunten kadidine tiyang wahing menika kajaipun. Wonten bab ingkang dadosaken kagel manahipun Bagong. Bagong wonten dawuh apa sababe sawise kita ngautu ning asta ulun tumuli kita kaya dene wong getak kelawan panjenengan ulun. Paguyuban dewa niku sok latihan apa mboten?
Iya. Kula niki titah lho. Munggah enten kayangan niku kudu diringi sing pancen ya serius tenan. Lah kok meleto. Menglasem lho. Wah, wis nginang-wirangke. Rombonganing Jawata. Ah, sing jeneng dewa kuwi ya kaya dene titah menungsa kedurungan ina lali salah apes lan mati. Aja mbok seneni mengko ndak ora prayoga. Sing wigatine wae apa kita suwana ning kayangan. Pukulun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabekti kula kunjuk. Iya ya Bagong kula ana ning kasantosan. Ulun rada kula ngaturaken bekti londo Pulun. Ya ya Bagong tak tampa mangke dulur tampanono. Kula pundi nggo jimat. Dayana ning kasantosan. Wis patang dina iki lho iki Pak metu terus ya apa ora. Ulun Bathara Indra kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Kowe lak turun dulu ora diwangsuli. Iya ya Bagong ulun tampa pangestu ulun tampanono. Kula pundi nggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Ana wigati apa Bagong? Ngaturaken sungkem pangabekti kula kunjuk. Iya Bagong. Ing angka kalih sowan kula menika nuwun sewu Pukulun menawi kersa kesduwing penggalih kula menika sakmenika sadhe martabak. Kowe lah. Ana dewa kok tawani martabak iki lho. Estu Pukulun setunggal pak isinipun sedasa. Menika dipun tumbas 13.000 kula namung mendhet bathi 3.000 Pukulun. Daharan ulun kuwi pelemper tangga jiwa jambu dipa nirmala mboyanate har apa mau marwanto martabak wondene Pukulun sak rombongan boten kersa mundhut boten dados menapa nyatanipun adilipun tiyang tawa menika menawi dipun diputawakaken menawi dipun pundhut ya alhamdulillah dene ora nggih boten dados napa. Iya. Ing angka kalih Pukulun kula namung badhe nyuwun prisa. Kok donya menika mboten ninggal padhang menika sebabipun menapa? Mriki sami ajrih krana kabar ingkang sampun dipun tampi wonten satunggiling penyakit ingkang saestu saged anggondol nyawanipun titah. Menika dadosaken suasana mencekam wonten ing alam donya. Mila ingkang saking menika Pukulun gandeng paduka menika dewaning para dewa, kula nyuwun supados paduka menika nggadahi solasi. Apa kuwi? Niki lho, napa jalan tengah solusi. Solusi supados jagat menika enggal padhang menika kados pundi caranipun? Serananipun kados pundi kepanen kula cumadon dawuh paduka Hyang Adi Pukulun Sang Hyang Jagat Girinata. Mekaten dados atur kula menawi wonten kidal-kidulipun basa. Kula nyuwun pangajeng sami menawi wonten lepat kula nyuwun pangapunten ing sakalangkung kathah kula. Bagong wonten dawuh ngerti yo. Jroning pirembugan iki mau ya ngrembug perkara lelara ingkang dumadya ning jagat. Menika mencekam saestu lho Bu. Mencekam saestu. Awet kabar ingkang sampun kula tampi sesaged menika boten saged dipun tonton kanthi netra waloka. Kedah dipun tonton mawi apa jenenge? Kedah dipun tonton mawi bioskop Bu. Dadi umpane dadi bioskop dengkulmu mlacat ya. Sing jeneng kuwi mikroskop. Wah, neradane modern niku. Mikroskop. Menawi mboten dipun tonton kanthi alat kados ngaten niku mboten saged ketingal. Mila kula nyuwun pangapunten, titah menika kadhawuhan menapa? Kula menika sampun pinten-pinten gen batal. Amargi kula kudu pun nampi MC Sripah. Kok sik to, MC Sripah kok dijatal iki piye? Apa matine wong ya dijatal apa piye? Mergi kula menika saking ndregile, ana wong kerokane wis tak pesen, sunek mati aku sing MC. Engko batal, dados pangupa jiwa kula mandheg. Kula mboten saged pados sandang tedha, anak-anak kula cilik-cilik
doting dlongop mestine anak kula nek kepengin es anak kula kepengin jajan kula iki iso ngekeki dhuwit luwih saka sing dijaluk anak kula saniki kudu tak semayani nganti bocah-bocah cilik do brebes mili atine wong tuwa sing kaya kula niki sing ora kuat kula niku kudune wong tuwa iso nuruti karo anak saniki mung pandeng-pandengan karo anak pukulun lampah wonten jagat menika sampun murat maring boten kantenan kula nyuwun paduka ndawaken kebijakan ingkang samangke saged damel pepadang tumraping para kawula menawi mboten niki kula wis ora iso ngampet nek pukulun mboten saged paring kebijakan nuwun sewu paripaksa menapa kula ingkang kudu lenggah minangka dados dewaning para dewa pukulun oh Mas Tunama sidam skaring bawana langgeng Bagong, lah kok uwusmu kaya mengkono. Kita ngerti, ulun kuwi dewa. Ulun kuwi mboya meneng bae, nanging lagi golek srana lan cara kepiye bisa para titah ning mapan ning Janaloka mau bali bisa urip tentrem ayem. Ulun kuwi uga jejering Jawata, nanging tanpa beda kaya jeneng kita. Ya mung ulun kuwi karo luputing pati. Ulun dudu sing duwe panguwasa donya. Ulun minangka dadi utusaning sing gawe jagat. Dadi yen kita kuwi matur kaya mengkono marang panjenengan ulun, banjur kita ngancam kelawan ulun. Sayekti kita bakal wani marang panguwasa ulun. Terpaksa kula kudu wani. Amargi kula antosi sepriki durung wonten keterangan sing gumathok kula kudu kepripun. Ngoten. Niku janjane iso nggo wah. Iso nggo nyaur napa-napa. Sane kepeksane ora iso piye-piye. Mula kula nyuwun keterangan sing gumathok, kula nyuwun pencerahan. Kula kawula cilik minangka dadi wakiling para kawula cilik nyuwun kecerahan utawa napa niku? Pangandika paduka sing saged damel tentrem ati kula. Nek mboten estu kula ora nrimakake kita nantang lan panjenengan ulun. Mboten nantang, kula niku mboten badhe wani alpu kula sang Hyang Jagat Trinata mboten. Meng kula suwun anggenipun makarya menika cak supaya enggal kelakon padang kananing jagat raya. Yen pancen kaya mengkono cetha kita ora nrimakake panjenengan ulun dadi dewaning para dewa. Yen pancen kita bakal gawe geger kayewangan apane ora ning Bale Martya Kundha maneh. Nanging enten ana ing ngrepat kepanasan Bagong mengko ulun bakal merpeki kelawan jeneng kita. Estu ulun? Iya. Mboten goro? Mboya. Kula niku tanglet mboten goro. Jawabe heeh karo ora kok mboya. Mboya iki basa kadewatan. Mboya iki ora padha karo ora dadi empu Sang Hyang Jagat Trinata paring dawuh mboya iki tegese ora. Ah, nang ngoten matur sembah nuwun. Kula nyuwun pamit Bu Ulun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ulun Sang Hyang Rata ulun pamit. Ya, bakal sing ati-ati ya. Wis ora karu-karuan yang sing munggah Bagong iki rawur-rawuran. Ulun Sanggang Bathara Indra, kula nyuwun pamit. Iya, Bagong sing ati-ati. Aja kaya bocah cilik. Ngono iki. Pun mboten sadean biyo. Ora. Wis mboya, Bang. Nggih, nyuwun pamit. Kula madhal pasinan Ulun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik pono kawan Bagong. Pripun Dik? Ndara dasih aturipun ing ana Siti Pangdalutan. Kakang Rada sak mangke ngaten kemawon Bagong dipun cepeng. Dipun lebetaken ing pakunjaraning kadewatan. Mangke riye? Nuwun sewu lho. Lah kok Bagong dipun cepeng menika patipun Bagong menapa? Bagong wantun mutah lan panjenengan ulun. Mangke riyen Bagong menika sampun leres. Menika wakilipun para kawula alit. Bagong nyuwun kados mekaten menika sampun leres Di, sampun leres. Kedahipun adu
ingkang tumanjanipun ngagengaken tetremanipun para kawula alit. Jernyatanipun kawula alit menika nggih bingung badhe matrapaken awakipun menika bingung. Tumindak ngaten menika mangke lepat, tumindak ngaten menika mangke kliru. Mila tumuti Adi Guru menika paring dawuh, kawula kowe kudu kaya ngene, kaya ngene, kaya ngene menika mangke badhe rampung. Nek sampeyan nyekel Bagong menika mangke kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Nanging tumrap kula Bagong menika wantun kaliyan ingkang rayipun Manikmaya. Mboten wantun. Nuwun sewu lho. Kawula menika janjanipun mboten badhe wantun. Nek saya suwe diujarke lah menika mangke mboten dados saged dadosanipun mboten sae. Ngaten. Mula panjenengan kedah paring dawuh. Wonten dawuh saking Paduka Adi Prabu Bathara Guru nggih badhe dipun pundi dening sangganing para kawula. Menawi kawula menika nampi dawuh. Sing tani entuk tetanen, sing dagang entuk dagang waton. Syaratnya kudu kaya ngene. Ah, ngoten menika mangke wonten pepadang. Nek panjenengan menika lajeng duka kaliyan Bagong lah menika mangke mboten saya kedadosanipun. Kakang Rodo, wonten dawuh. Kakang Rodo mboten sarujuk kaliyan kula. Menawi mboten sarujuk tegesipun Kakang Rodo menika ugi ngrencangi dhateng Bagong. Wah, lah menika ingkang awrat ngaten menika nek dipun tuduh ngaten menika kula sampun mboten saged matur. Indra wonten timbalan. Tetapno para wadyabala Jawata Bagong dirangket. Lho niki ngestakaken dawuh di Kakang Rodo menika sampun dawuh ulun Kakang. Monggo, monggo. Tunggak waru godhong dadap. Sinayeng manglung mintonaken Dewi Kramanira kanggo mitraning asta aneng asta piye Bagong? Wah wis kula wis matur ket piye niku kegolong wong sing ora iso ngampet kanepson. Lho nggonmu matur kan Mang Pikul Bathara Guru piye? Ampun matur apa anane jagat butuh kecerahan. Jagat butuh pepadang. Niki Mang Pikul Bathara Guru bola-bali ming hang-hong hang-hong. Ora ana kata-kata sing jelas ming ngilahing gemremeng kuping kula nganti nesu. Nek Pikul Bathara Guru ora mene kebijakan karo rakyat teng alam padang, luwih-luwih rakyat cilik. Kula ngamuk teng kayangan. Kowe muni ngono kuwi. Heeh. Tak cocok lho kowe. Heeh, nggih. Kowe lah dalah kendel tenan kowe. Ah wis kan biyen. Nameng Kresna karo Bagonge kendel Bagong. Mula para dewa goleki kula. Niki sampeyan tata-tata lho. Kula wau ming dikongkon karo Prabu Kresna Raden Janaka kon munggah teng kayangan. Jarene sampeyan munggah kayangan isin. Sampeyan ora kepenak karo Sang Hyang Jagat Girinata merga sampeyan niku titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu niku anake Bathara Guru. Sampeyan wedi nek mutah karo bapak sampeyan dhewe. Terus utusan kali kula sebagai wakil rakyat cilik. Niki tanggung jawab. Kriwikan dadi grojokan, dadi gelut. Wah, lah iki iso salin perkara iki. Kene wis gelem dikongkon wis dadi masalah kok kono. Ayo Janaka bali. Bali ya. Bali ya. Wah, jegal sikilmu. Blebeke nang kali. Lah yen aku kon mungsuh karo dewa, aku ora wani. Ah ora wani kok kongkonan aku. Semono aku Bagong aku isin. Isin ngedepi wong wedok ora isin. Nek ngedepi dewa kok isin. Aku ora kepenak mergo dewa-dewa ki maratuwaku kabeh. Aku ora penak Bagong. Ah pokoke wong loro iki nek nganti lunga dicenono ora masalah. Aku nesu tenan. Nek sampean wong loro niki bebeda karo aku,
memang kambing hitam kan Bagong. Sampeyan wis ngerti nesune Bagong, gilani lho. Lho, kowe arep ngopo? Kowe arep ngopo? Weh, lah kowe kepengin bukti piye? Tak suwunke karo sing gawe urip nek Kresna Janaka do beda Bagong. Asli wis to wujudmu tan prabeda kaya aku tak kandhani. Mudar. Arep ngapa? Jagat Dewa Bathara iki awakku kok gedibel iki. Mula ora sok mempermainkan wong cilik. Apa sing iso diangano dhewe. Wong ki nek beda karo wong cilik, unine mandi, ucape mesti ana nyatane. Koko Rabu. Kok bobot kula saya awrat. Aku dhewe ya gumun lha iki. Iki kok mataku padange ra jamak-jamak. Ayo, kapamu kapan? Ayo kuwi alise kurang kuwi. Matane melar. Alise mung kurang ing dileret. Sampeyan mang do mengo, do delok-delokan karo kengrayi Raden Janaka. Kok gawe? Lho, aku ngopo? Weh lah, ngampun nyalake kula lho, kula ya ming sak uni-unine lho niki. Nek nganti sampean mengke wis getun kelaki malah ngrekoso. Lho, Janaka kaya ngene. Aduh, Yayi. Keparat tenan. Lah kok dadi Bagong kok ucape kok mandi. Bagong wong edan. Kapok kowe. Saya suwe ora mung raine ning suarane iso dadi kaya aku. Bagong ora tatanan gaber blas. Yang jeneng iki kaya ngene kepiye? Wes iki dalam rangka proses. Proses wis. Delan. Wis ajeng ketimu bener. Wis Nyai. Ngelakon sing wis kelakonan dhewe ya mengko dadi Koko Prabu. Inggih Koko Prabu. Pancen Jandya Rama Kakang kuwi kleru karo Bagong. Inggih. Mula ora wajibe kowe karo aku nggunakake Bagong supaya dadi wong kang tansah disiya-siya. Ya kaya ngene iki lho dongane wong cilik malah ndara dase. Seneng tenan aku iki. Wis aku dudu Bagong. Aku ya dudu Bagong. Kowe ra edan Bagong, kowe ra edan Jagat Dewa Bathara. Kowe ra edan ngono kae. Iki ora mung penjalukane Bagong Kembar tak gawe Bagong Kembar oke, aja kuwatir. Koko Prabu, paduka kenging menapa ora. Pamer duwe kaprawiran. Bagong ora gelem balekke Koko Prabu Sembanggoyo. Piye? Muni piye kowe? Kowe kepengin dadi kaya ngono apa piye? Ya ngono. Prabu Kresna kuwi dadi kaya ngono mergo tak shotke. Mergo arep gawe mengkambing hitampan aku di depan para dewa. Aku nggak mungkin, nggak mau. Nemeng dikambing hitakan mau ora carane kaya ngono. Ora gelem balekke. Iki merganing patimu. Piye? Mandya ucapku arep sikara karo Bagong kuwalat kowe Setyaki.
Bagong Baja Sembrono. Jagat Dewa Bathara. Setyaki. Setyaki. Mboten paring dawuh ora. Ora kok malah gumujeng. Wih lah Bagong bengi iki dadi lakon tenan. Wis kene. Do mlumpuk, do mlumpuk. Bagong ora sembrono. Mangilo. Edan Kowo Prabu menika kados pundi? Wis diterima-terimake. Diterima-terimake ora dadi ngopo sih. Pancen lakone bengi iki lagi Bagong. Medan Bagong meneh. Kinangan aku bali ning Madukara bojoku do moh kabeh. Tak peke. Ojo edan Bagong. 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 Aku kudu kepiye Bagong? Suarane dhewe-dhewe. Nadyan kaya mengkono tetep aku tok anggap ratu Gustimu Bagong. Non. Wonten dawuh. Saiki nek kanthi cara kaya mengkene aku malah ora isin ngadepi para dewa. Nah, mergo dewane ora bakal ngerti aku sapa, ngertine aku Bagong. Ngoten lho, gelem temandangno malah ora apa-apa. Arjuna. Gelem tenben. Janaka. Wonten paningan. Janaka. Wonten paningan. Kok suaramu saya ora cetha. Cangkem kula abot. Ayo wong biasane cangkeme cilik saiki gedibel semono. Ngobahke ra kudu nganggo kasantosan ya ta? Ngobahke cangkem sing gedibel-gedibel kudu nganggo kasantosan. Wes kowe ora usah melu-melu bakal tak tandangane. Tak tandangane. Dewa mengko sing ngetoke adikku Janaka apa dene Sencaki? Ndeka wis tak kendel. Janaka. Janaka. Methoke para dewa ya Dimas. Lucu. Oh iya, sama. Tinunun kadanira wirang tumandang satyane ku karwanira satyane iki Bagong kok gawe dolanan iki sapa iki? Sopo? Sandringan menjeratnya nyanyi. Sopo Bagong? Setyaki. Lho. Titaulun Setyaki kok wujude kaya ngene. Iki salane mlebu salon. Maskeran kudune bengkoang kok. Maskeran kok bekicot ayo. Wis le garing suwe. Le merambat alon ayo. Malah neng rai teng pletot ora karo-karo. Andang ngene. Piye? Ora ngarteke Bathara Indra gelem tentrem gawe jagat ora? Wali. Heeh, ning wali.
Bathara Indra gelem gawe tentreming jagat apa ora? Bathara Guru Kanjeng Rama kula nedeng menggalake babagan kuwi. Ora sandadak kokean penting sing. Wong ora gelem iso gawe tentreming jagat perkara iki, amuk Suramarta Jamrata. Ana kandhanya. Arep dikentrang sirahmu. Kentres. Oh, kentres tak kira kentrang. Pecah sirahmu. Bener banget ae. Piye? Banget ae. Arep main ayunan. Panggal tayun. Oh, tak panggal tayun nih. Mati dening aku. Sampun kendang kaprajundang. Jagat Dewa Bathara jagat Pangestungkara. Bagong, Nun. Iki reku malik kapan? Wah, tesih suwe. 10 kurang seprapat mengke malik. wong edian ora. Lah kok aku iso wujud kaya ngene wis ta, karang ya ngene iki ora masalah ora apa-apa. Kowe nek senani wong akeh lho. Sing nyenani sapa wong walian kok senani. Wong ngene iki lakone ngene iki kok. Terus pripun? Sang Hyang Wira Jagat Girinata mlayu ngambah Dirgantara. Arjuna lunten paring adhawu Diya kuwatir kula menawi mangke pukulun Jagat Girinata menika dhateng negari Ngamarta. Menawi ngantos kula lan panjenengan dumugi Ngamarta wujudipun kados mekaten. Menawi Koko Prabu Darma Kusuma sok oh iya ya, inggih. Bagong, nampung lewuh kok kon balekke. Ora iso aku lho ya mung waton omong, waton ngucap kok mula senane ora sok ngembe karo wong cilik, ora sok mbebeda karo wong cilik, ora sok makake wong cilik, dumek wong cilik dipakake. Dikon gawe masalah, engko sing sampean terus lunga. Ha niku dandane kaya ngoten niku. Ora Bu, Setyaki piye? menawi ngantos kula wangsul wonten ing garba ruji kados pundi? Ya sawetara iki aja padha bali dhisik. Iki kanane kaya ngene iki piye? Pun mengke nek percaya kali kula to. Mengke nek sampean niku wis gelem nyambut gawe mbelani kula niku bakal sampean niku uwal saka dedosan. Ngoten. Mula aja sok ngece wong cacat, aja ngece wong mlarat, aja sok ngece wong ra duwe, ku ndak kualat kaya ngoten niku. Sampeyan nyecek karo wong cacat, wah mlakune pincang sok kala mangsa sampeyan kedegling pincang. Bagong wong eleke pakake nang dewa-dewa upama mati ya ming Bagong. Nah.
Bagong ngomong ditampa karo sing gawe urip. Sampeyan saniki pasuryane kaya Bagong. Semafut kabeh. Karo sampeyan. Kok Prabu kados mekaten gledak. Aku sing ngurut. Kok njur aku sing urut. Sapenake dhewe ora. Kok ora kados pundi? Sang Hyang Jagadgiri rata kae dioyak wae Janaka. Monggo kula dherekaken. Bima Sekti dereng ngantos paripos sami Mbawacana nalika semanten katingal nganglang jagat nalika semanten prayitna Sang Badranaya ya Sang Nayantaka dupi mulan satunggiling jawata nganglang jagat sigra den bujung lampahing jawata kagyat Sang Hyang Pukulun Bathara Guru wau. Oh Gumegon sing langit kelap-kelap katon lerken karo wujud tanpa kawan kowe sapa? Aku Semar. Kowe mabur ngambah dirgantara ditutke wujuding bledug ingkang 1000 cacahe. Kuwi apa? Apan aku ditutke kelawan anak-anakku ingkang wujud bledug ingkang datan kasak netra. Kowe sapa? Aku jangkeping dewa nanging ora tau kapitung dadi jangkeping dewa. Dewa? Ya. Dina samengko aku pancen nyebar anak-anakku supaya ngebakya ning jagat gawe cintrakaning para kawula. Wah, ditepungake aku Bathara Corona kakang. Wah. Candhak sumbere. Sukertaning bawana lha kok dadi anak-anakmu sing gedene mung sak bledug-bledug sing ora kasat netra wae kok iso gawe geger jagat. Ya pancen ku wis pinesti. Lan aku kudu nindakake lawan dawuhing Kang Maha Kuwasa. Mergo akeh-akeh menungsa wis padha blereng marang derajat pangkat, wis padha sulap marang kebiaring brana pijes. Iki dadi pauku maning menungsa. Ning ora kabeh duwe kelumutan. Ning kena ngapa sing tok gawe pati kok sak kabeh menungsa. Tegese kowe ngawu gawar ngawur. Saiki ngene. Apik-apik anaten. Kowe ya tetep iso mapan ana ning jagat, netepi karo kewajibanmu ning aku njaluk wene ana cara supaya menungso cat saka tingkah gawene anak-anakmu ingkang gedene mung sak bledug mau. Sejatine ora gampang. Luwe-luwe kowe mapan ana ing nuswa Jawa ingkang kebak ya kuwi tetamba ingkang thukul saka woh-wohan lan wit-witan.
Luwe-luwe sejatine kabeh mau ora mbebayani Semar. Waton kabeh mau ditampa kanthi ati ingkang ikhlas aja kesurung rasa keweden ingkang banget-banget wekasan iso ngringkihake marang kasantosaning wong mau. Ingkang angka loro aja nganti anak-anakku mlebu ana ing awaking menungsa kanthi liwat ya kuwi bolonganing tutuk, bolonganing irung lan bolonganing mripat. Mula kudu sing padha waspada ngati-ati, kudu njaga marang karsikan. Kudu tansah njaga marang karsikan, tangane kerep diwisuhi, sikile kerep diwisuhi. Aja kaya kowe ora tau wisuh mula pliket. Diapure. Ya wisuh to ya kok ora wisuh. Kuwi dadi cara nggone iso nanggulangi lawan wengising anak-anakku. Ingkang padha sumebar saindenging jagat iki Semar. Oh, ladar. Corona wonten dawuh kula. Jebul kita ingkang gawe geger jagat raya. Saiki ngene, aku wene ana tandha, wene ana wektu lan wanci besok kapan kabeh iki bakal dadi pepadang. Tegese memala sing kok sebar iki bakal kukut saka ing jagat. Aku wene ana wanci. Nanging sesuk mangsa kala wis ditetepake aku bakal sumingkir sak anak-anakku. Tak jaluk aja suwe-suwe mesake uripe para kawula. Ya, ora bakal suwe meneh. Jagat bakal katon padhang. Ngapusi tak goleki nggonmu ya. Bagong kok nggawa rombongan. Iki gengku, Pak. Weh. Jenenge apa? Pom-pom boy. Weh. Ngati-ati Pak saiki gleleng karo aku. Mungsuhku piye? Kancaku piye? Rupane padha kabeh to. Kakang Semar. Aku ingkang teka. Weh, lah kok suaramu apik? Iya Kakang Semar. Malah aku sowan mrene iki njaluk marang Kakang Semar gandeng Bagong. Nibake upata wekasan kateman marang aku Janaka lan Setyaki. Aku tambah nono Semar. Lah kula mboten ngerti pripun nek nambani. Kapok kowe. Wis ngono kuwi sak teruse wae. Bagong aja edan Bagong. Aku Nalendra. Bagong aja edan Bagong aku satriya. Bagong aja edan Bagong aku. Aku satriya. Arep satria nek rupane padha aku. Arep apa? Pukulun kula nyuwun kawelasan, dipun paring ana pepadang. Kresna ulun ra bisa gawe padang nglawan jeneng kita. Pukulun kula nyuwun pepadang. Bocah edan iki tok apake? Ora usah melu-melu kle. Mundur. Iki perkaraku. Ora kok Sinundarawati kok rupane padha kowe. Ndara Janaka kok pasuryane kaya kowe Ndara iki tok kampake. Kowe nganggo aji-aji apa? Ayo. Lha kok nganggo aji-aji apa? Gong ora edan kok. Balik kaya wingi. Oh. Aku ndelok wayang ana wong dodol sulapan, tak praktekke kok mandi. Ayo dibalekke. Balekke piye dong rampung lenike woh balekke. Aja edan Bagong aku balekno. Niki. Tak drijine dadi tumpangke teng apik-apik kula. Pun nggih. Yo siap nggih? Iya. Iya, iya. Nek kula muni gejepit ngoten
Ampun do lunga lho dijine nek sing lunga ora malih. Cinciripit gula batu kejepit. Kok ming sepele. Kene le ngemat ke tenan kok ming cinciripit gula batu kejepit. Ayo kuwi. Kuwi donga le tuku nang nggon sulapan. Ora keturan. Menungso yang ngene kok iso gawe lelakon lho. Bagong mrene ya tak panah ndasmu. Ya ora entuk dendam. Wong wis rampung masalahe kok dendam ora. Bathara Guru kuwi bali ora ya? Ya mongten takon. Kula Bathara Guru niku wangsul teng kayangan apa mboten? Ya bali aku tak bali wong ya ora ana kesempatan pamit. Wis gak areng apa meneh iki? Ya wis wektune ya wis entek. Kurawa disingkirke. Kurawa ngopo? Ora ana sambung rapet karo Kurawa. Ngono kuwi. Wong iki nek tergantung karo apa jenenge iki tatanan sing wis ana. Ora ana sambung rapet karo Kurawa. Werkudara, Kurawa singkirke. Ayo mesake le dandan kaya. Kurawa le dandan ke sore mau metune ming kari dhewe gak ming disipat barat. Sok meneh niku nganggo realis mikirnya realistis. Siang realita ngono. Ngeten. Lagi iki lho bendara-bendara di nggo dolanan karo ponokawan. Gentenan biasane ra sampean nggo dolanan kula. Lan iki sampean kula nggih dolanan. Ya wis yen pancen kaya mengkono. Nah, damar mancong Cinobat. Oh, janggut lho, Mir. Lara iki. Senengane kok. Woi. Sok meneh iki nganggo kathah sing ra loba. Aku metu menjete ngiwonengen. Tutuk sisan. Wis jam 09 kurang 10. Ya sak glindingan. Ayo. Aku mung dijawil gareng kon banjeli Bagong. Wis ora apa-apa ya, mbangane wong loro tengah-tengil ya tambah siji Semar nunggu tendang-tendangan terus. Ayo. Panggere kleru ngomong gedhik. Karo ngomong kampleng ngono ora ora apik. Ayo. Petruk diwaca layange. Layang saka sapa kok maca? Wayang Slimen iki sing numbas sapa? Lah iki tak wacake ya Pak. Ya. Heeh. Endi mau? Ha iki. Saking okehe layang. Persembahan saka Pom-Pom Boy. Apa kuwi? Pom-Pom Boy kuwi jeneng perkumpulan kroco mumet.
para manajer SPBU. Wah, kok wis dadi manajer SPBU kok isih padha mumet. Ayo kahanane kaya ngene kaya Pak ora ana wong metu, ora ana wong nganggo kendaraan. Mula bensin-bensin ku ya maune payune iso 36.000 liter saiki ya sedina ming payu 2 liter, 3 liter. Apa ora ngrekoso? Iya, pancen bener. Carane apa? Suka parisuka sawalan lan temu kangen Pom-Pom Boy. Manajer SPBU, anggota grup WhatsApp Trio Emi kalian Bapak Henry Eko Purwanto ingkang wonten Pekanbaru. Wah, enggak, Pak matur sembah nuwun. Dene wis kepareng nimbali karo wayang Cilimen Yatra. Ha iya, idep-idep ngurip-urip karo para seniman-seniwati. Sembah nuwun. Kanca-kanca komplit. Ning ketoke elek-elek. Ha iya. Ya wis ora apa-apa to, Pak. Ya sakanane sampean ki senengane nek nyacat kanca kok sak penake dhewe. Nek dinaiket pancen prejengane wangun-wangun. Ning nggon mikine petuk-petuk. Ha. Ya wis ora apa-apa. Petuk-petuk yo tak jak nang ndi-ndi. Ah mergane bareng. Sing jeneng rombongan ki nek bareng tabuhane mesti bener. Nek nyiji-nyiji. Ora ana ututane. Mengle nyandang wae do pancen yo luar biasa, pancen sirah-sirane iki pancen cithakan iket. Ha iya. Nek dinggo iket ngono pancen yo wah demes-demes. Aku dhewe iki taunan iki tak bubarke. Ha iya. Kebacut dijak. Tetahunan aja wis mung ra apa-apa. Ora do mati dhewe. Heeh. Ayo iki wis anu sentik-sentik kok acara kaya ngene iki kena Covid-19 iki uripe do sentik-sentik. Nek bengi urip. Heeh. Wong ana sing jak jagongan nek awan delongap. Kaya wong ilang ingatan. Ha iya. Sindane napa sindane? Mesti sabar Pak Sanda. Aku wong tuwa ki nek ra nggo sinden wis ora. Lan ki nek ora dilingguhi sinden. Wah, arep gamelan ukir kaya apa kuwi. Neng mata kaya tumbukan blek. Anggere muni gamelane arep wesi. Ning ana dijejer sinden 5 apa 6 apa 8 ngono kae. Wah. Gamelan wesi iso dadi kaya gamelan perunggu. Ha iya. Sapa? Sabar to, Mir. Tak sangga modal. Karo bab. Dari awal wayang Cilimen sampai sekarang ini baru muncul sekarang. Ya, mergo daleme ya adoh lan kena lockdown. Kaya pener ning ngawur. Lockdown. Lockdown. Mbak sapa? Mbak Ana Pertiwi. Wah, kaya album apa senane? Kaya dong-dongo. Kaya penyanyi Ana Pertiwi jaman biyen. Diobok-obok, diobok-obok. Kleru kae Joshua kok Ana Pertiwi. Wah, wis ngawur banget. Sing sijine. Bapak iki senengane ora apa iki? Bola ora ana. Iki piye kok diterke aku nek kira-kira sindene ora ana aja diterke aku, Gun. Kula nyuwun lagu nggih Mbak Wahyu Kadung Tresna. Wah, Mbak Wahyu Kadung Tresna. Nggih, matur sembah nuwun. Liyane meneh iki ana nyuwun dipun dukung klik subscribe, like, comment, share. Kalian tekan lonceng. Wonten channel YouTube Mustika Laras Entertainment. Channelnya para muda melestarikan budaya Jawa di tanah perantauan. Ing alamatipun wonten ing Radio P2SC, Jalan Dakota Raya nomor 1 Kemayoran Jakarta Pusat. Saking admin Mustika Laras Entertainment. Oh ya, klik dan share. Ya. Nyuwun lagu Tembang Kangen. Oh ya, wah jan alon-alon. Sapa sih, Pak? Sing tuwa milih
Ning suarane rada esek iki mergo ya saben dina tapene iki enteke iki cepet banget. Jumat sold out. Wah. Yang mau pesen Senin silahkan mulai sekarang. Wah ya syukur. Tegese Gusti iki mandheke ning panggung ning paring rejeki lumantar tape. Heeh. Ayo iki syarate jumeneng kok. Kowe ora tau ndelok kanca-kanca apa piye. Kanca-kanca ki totalitas padha jumeneng kok kowe ora gelem jumeneng. Ayo. Iki papane wis tak siapke dienggo joget pendompo. Ayo, Setya Tuhu ana sing nyuwun Mbak Wahyu Krisnawati. Lah apa? Oh iya kadung tresna Setya Tuhune Prastiwi. Arep Prastiwi ki ora tau setya babar blas. Nek ming nembang Setya Tuhu ora dadi ngopo. Tembang iki beda karo kelakuan. Nah iki sing arang-arang jumeneng ngene iki aku malah betah nyawang. Ning nek sing wis kulino ngadeg ngono kae malah nek. Waduh. Ora do mirengke ora. Yo ayo dibawani. Apa mau jenenge? Kadung Tresna mau bengi wis metu saiki metu neh. Ora apa-apa. Ayo dibawani. Serang ya, Pak? Ora apa-apa serang. Tangane ora nang mburi nek nembang kaya wong nawakke kayu. Ayo tangane ora ngapuran caneng mburi kaya istirahat di tempat ora. Ayo. Sikile jarian kemepetan kok piye kok sikile pidak-pidakan. Aku kok yo ngemat-mati sikil iku kok dipidak sikil tengen. Mboten, Pak. Grogi. Grogi apa? Ngadegi rada mbegagak. Ngadeg kok sikil ku didak sikil tengen kok. Kaya nggone iki sempit. Biasa tenan. Saiki wis mbok menawa sesuk wis ora arep nyinden arep pengusaha. Ha iya. Sing lanang ya wis sregep tenan. Telo rung dunjaki barang wis dirageni. Semangat, Pak. Semangat ayo wong jeneng kena kanan kaya ngene iki ora dodolan arep ngopo? Ora obah ra mama ya, Pak. Ora obah ora mama. Ora obah, ya ora obah ora mama. Ya obah kae sok dimamah sok ora. Ngandel ora. Kayung yun marang slirane. Tuku kendaraan meneh. Mobile loro mergo tape mobile loro. Lho kaya ngene lho, apa-apa nek ditekuni sing apik-apik, tekuni sing tenan-tenan lho. Usahane saya ngrembaka. Iya. Sing lanang wis tuku sapi. Weh. Elok tenan. Wedhuse saiki mulai malik dadi 8. Oh. Edan tenan. Gembel apa Jawa? Apa ta ana wedhus Jawa kok blangkonan ra ya ora ana ta? Wedhus iya wedhus ora ana wedhus Jawa kok wedhus Jawa tenan. Kok wedhus nganggo surjan dituntun. Mbok nuntun Solikin kae. Meneng. Aku lagi ngrungokke Kedung Jeru, Kadung Tresna.
Ku anggere weruh mobil tulisane Tape Telo. Gone Mbak Wahyu karo Mas Maryono. Weh, bojone jenenge Maryono. Maryono. Petuk. Dalang ya. Oh, diprotes dalang lho, Pak. Dalang ngedinai pelok pecah ndase. Mula jenenge Cermo Slendro. Ya ora apa-apa. Jero ati kadung tresno ya sing ora tau ning wayang Srimen ketok nek deg-degan Dewi ketok nek wedi tenan ora usah wedi nang kene iki biasa wae nek nyinden kleru dusung cemplungke kalen wetan wilang sing wis tak cemplungke iki ayu kae wis tak cemplungke Tadi ya ora iso terus wong do kemambang Satemah Satemah loro bocah iki nek ora pasrak suarane jan nganyut-anyut ning ati. Heeh. Dikembangke ya yu. Oh sesuk nek corona wis ilang kuwi aja terus leren le bakulan tape. Justru kowe tak nei ide. Heeh. Ora mung tok rageni tok. Ning kowe kudu lho malah cengengesan ora. Lah tape kuwi kudu tok gawe rasa bermacam-macam. Lho, oh idene bapak apik kuwi. Sesuk tok nei tape keju. Tape coklat. Lho, kuwi dirageni kok diwur-wuri coklat. Tape keju ya engko dinai keju. Wis kuwi bakale laris dadi piye? Tape jingking. Lho. Jero dikeki yuyu ning aja mati. Dadi dicokot langsung nyapit cangkeme sing nduk. Nih ya apik lho Pak kuwi urung ana lho tape rasa coklat, tape rasa keju, tape rasa vanila, tape rasa stroberi ngono kuwi wajib dipikir piye carane supaya iso gawe wujud kaya ngono. Wah, nek iso kaya ngono kuwi ambok wah omamu kae tingkat 3. Oh, ora ketang ming blabak. Yo, mangga. Lamat wus katon tejane. Tapi rasa susu. Ana kok padake wawo-wawo. Kuwi engko dirageni terus ditutupi kotak. Waduh. Ben, modar mbok Ben. Wong tuwa cangkeme. Aku muni ngono kuwi wis seneng to? Seneng. Kok nendang. Dapure Semar. Lamat wis katon ejane yen wong Aduh.
njokokke radio ning dhuwur patung kabel. Abi to, Pak. Patunge meneng wae mung suarane radio mung sem ati. Blas ra ono gerakan apa. Dereng. Oh, durung kok, Pak. Wah. Ayo, arep salto, ayo. Tendiang nganti wong tuwa kok salto. Tak tunggune. Heeh. Iki, yo. Oh, iya. Koyo wayang golek. Iya. Iya. Bareng Wahyu gerak kok wah. Cemplungke. Jarekku mlotrak-mlotrak. Ayo ngopo to ya wah jan. Kudune iki nek tangane iki wong maju. Sikile sing tengen mundur. Maju. Agak sikile iki wong maju tangane iki wong maju sikile tengen maju tangane tengen maju. Iki jenenge dompi. Dompo. Iya apa? Ora apa-apa. Ora. Iya wis ya. Pacaane sang ya kaya lho nek bacane apa gerak dan lagu cah cilik-cilik kae. Heeh. Pacaane sarwasi. Wahyu ya nyuwun gending lawas nggih manut sinden Mbak Tiwi
Untuk teman-teman perikanan UGM. Oh iya. Mangga Mbak Tiwi jumeneng ya. Ya. Tembangnya manut kula, Pak. Heeh. Lah iki nyuwun tembang lawas kok, sing lawas banget. Heeh. Napa? Ayo apa sing lawas banget ki apa manut kowe sing tembang lawas sing kuna sing kowe iso. Ya. Langgam napa-napa? Langgam ya kena, soto ya kena. Apa brongkos ya ora apa-apa. Iya, tegese iki langgam apa sing alusan apa sing dangdut. Pak manut, ora masalah manut. Ya. Alusan nggih. Heeh, ya alusan ya kena. Ya, mulane lu omahe ora ado-ado. Heeh. Dadi iso jlak-jlik melu wayang klimen ayo. Nggih benjang pindah mriki. Pindah mriki mawon. Ora masalah kae kamar mandi ngisor kae selo. Kok digempur deke siji. Iya, malah ora apa-apa kamar mandi dalam kok malah. Ha iya. Orang ngira nggih, Pak. Ora ngira ya ora apa-apa. Ya. Wis pokoke lagu sing kuna. Heeh. Ya dibukani saka saron, bunang. Ora gawe tratapan sing nyarun to. Tung tong tong kleng tang tang kleng tang kleng kleng tang tang kleng tang din tak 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 tung tak tung tak. Ya. Sik, ora yakin balungane ora yakin iki. Prong long long cling musrung ngono kok mling. Kuwi nek ora ado semangat ya sewengi ditung nyeket wae. Heeh. Ya. Cara kono iki to? Ya. Pamundutane ya pancen lagu kuno. Ah iya. Sampun, Pak. Penak to, Wonten nggih. Ora apa-apa kok kleru. Kendhange kados pun ngajak masuk.
Sing ngendangi karepe sapa-sapa dijak masuk. Lah pun ngelirik kok. Cah nekat iku kuwi. Apa-apa. Pancen nudu salahmu gitu. Tak salahke sik ngendang. Ya. Oh nekat urung wancine kok wis ngejak masuk. Iya. Sik lenggah. Iya. Arep ora ngati-ati kok ya. Pancen kudu ditatar. Ah iya. Sembedengan. Masuke kendhange lak yo ketaran. Aku tadi eling-eling nenggih satriya kung para Pandhawa ora tembange ya. Tandeng ta suruh surya wangene padha le miring. Padha le miring nek ora pas. Wah. Ijo gedhe tuwa kok ora pas. Ya, Mbak Ria. Ya, Pamundutane apa iki? Ana loro, Truk. Wah, iki wis memasukkan apa? Uang kas. ya. Ana sing nyuwun tembang kangen, ana sing nyuwun lali janjine. Ya. Monggo Mbak Ria jumeneng. Pokoke aku njaluk iki kudu jem-jemane kendang sing cetha. Ah iya. Tak tu, jem. Ngono kudu jelas. Karena rasa ngiter. Balung wae. Ngiter kok digenjrengke. Padahal lagune gomblo. Monggo Mbak Ria. Sirna laras. Kok sirna lho. Tak tu. Ayo sing semangat. Ya. Nek perlu nyaron karo girong. Oh. Sarone imbal, cangkeme ya do imbal. Adep-adepan. Oh. Ya, mangga men gayeng. Ya, ya. Ayo. Iya. Hosa. Iya. Rawes. Wong sing tak tresnani Teko ninggalake aku lewat tembang kangen. Muga bisa dadi tombo kangen iki nanda muyong.
Al-Fatihah kunjuk Ki Seno Nugroho. Bismillah.